Arep dingu piye nyawa kok dingu? Sakake. Aduh. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku mulih njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora lutruk dingonane kuwi. Kejengkit e panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya, iya, iya. Oh, lah edan dipreteli ya. Ya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kape. Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wah lah wis. Ya. Ayo iki tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senengane. Wis ana mulih kana. Yogi kowe ya. Ha. Wis bali kana. Mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulih, Pak.